Wong lanang iki kadang ya ora ngawaki ngono kuwi, gek wong wedok iki pengin dimengerti. Heeh. Tapi ya kuwi, lelaki yang baik itu harus siap salah kapanpun di depan wanitanya. Itu lelaki yang baik. Ojo panggah penjelasan. Ora penting. Kowe iki ning ngarepe wong wedok aja panggah penjelasan, aku ki asline ngene-ngene, gak usah. Siap salah di depan wanitanya, pasti kamu akan dimaafkan. Ngono kuwi wong wedok iki. Bahaya tenan wong wedok iki. Iya toh? Bahaya toh? Mbok nek Pak Danu wis ngalami borong. Ketoke yo cek yali-yali nek iki. Nek Pak Danu urung ngalami paling yo. Ya cek yali-yali. Cek yali-yali. Ojo rene padha cek geminjal-geminjale. Bocah. Badhe biadab tenane.